Panjenipun para jala satriya paraga dandan pinasis ingkang satuhu kinarya ing budi. Saderengipun kita ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, kabijakan, katentreman, kabagyan, ugi kabagas warasan. Nuwun. Lumuntuning pujastawa saing Gusti Kang Maha Asih, ambabar daya pangaribawa ingkang tumanduk dhateng para kawula dasih. Kacih nawa teng salebeting palenggan punika kula ndika sami pinaringan lenggah kempal manunggal kanthi karajan katentreman ugi kabagas warasan. Langkung rumiyin sumangga kita sami manunggu puja dumateng Gusti Kang Murba Masesa, mugi salwiring gati purwa madya wusana kasembatan lulus raja kalis ing Rubida. Nuwun para pepunden, para pinisepuh, para aji sepuh ingkang tuhu pana ing pamawas mbah lebdeng pitutur. Panjenenganipun para alim, para ulama ingkang rinten pantara ratri, tansah sumanding pustaka suci minangka panuntun manembah keblat jati dhateng sadalem Gusti Kang Murba jagat. Panjenenganipun para pepunden, para pinisepuh, para aji sepuh ugi ingkang kasepuhaken, panjenenganipun trahing sutresna budaya adiluhung ingkang anggung memardi-mardaning budaya luhur sumrambah para sanak kadang mitra pitepangan kang pantes tampi pakurmatan. Panjenenganipun para satriyaning nagari, pangayomaning kawula dasih luninggih panjenenganipun Bapa Supardiyana minangka satriyaning nagari pangayomaning para kawula kalurahan Bawuran ingkang satuhu winulya. Ugi saha perangkatipun panjenenganipun Bapa Ulu-ulu, Bamuskal, perwakilan BUMDes saha Bapa Carik, Bapa Dukuh sedayanipun ingkang boten kasebat setunggal mijil setunggal saking tlatah Sentorjo punapatine Tegalrejo sanan punapatine Bawuran setunggal kalih ingkang satuhu winantuing Sukabasuki. Panjenenganipun kang kinurmatan Kanjeng Pangeran Haryo Wiranegara saha Gusti Mangkubumi, ugi panjenenganipun Gusti Candrakirana minangka pengageng saking Kraton Ngayogyakarta saha panjenenganipun Mas Aldi. Panjenenganipun kang kinurmatan Simbah Suyat saha sapendarakipun ing samangke kasuwun barokah panjulung donganipun. Kang kinurmatan panjenenganipun DLH Bantul lulinggih Bapa Ari Budi, ugi saking Bapeda Bidang inggih Bu Erni. Kang kinurmatan panjenenganipun perwakilan GUET Institut Indonesia, panjenenganipun Mbak Dinya, ugi saking perwakilan Dinas Budaya panjenenganipun Ibu Puji. Panjenenganipun
Romo penghayat saking panjurung pandunganipun kang kinurmatan panjenenganipun Ibu Nur Sudiati minangka ketua perkumpulan penghayat. Kang kinurmatan saking Komite Inti Forum Upcycle Indonesia panjenenganipun Pak Dwi Wantoro so panjenenganipun Bapak Erwan dalasan Bapak Mutakin ugi Ibu Nike. So kasuwun barokahipun panjenenganipun Ibu Purwanti. Kang kinurmatan panjenenganipun Kantipmas Babin Kantipmas di Kalurahan Bauran ugi Babinsa Kalurahan Bauran ingkang satu minulya. Kang kinurmatan segenap komite pembangunan monumen antroposen ugi ing samangke badhe kaadani pamentas gending wilujengan saking panjenenganipun Bagus Mutyas saha Mas Weli. Dumateng panjenenganipun para pepunden, para pinisepuh, para jisepuh ingkang tuhu, para ing pamawas mihalep ing pitutur. Wonten ing nari punika Jumat Legi warsa 21 Oktober 2021 wonten area pembangunan monumen antroposen wonten ing TPA Piyungan Ngayogyakarta badhe kaadani wontenipun upacara wilujengan pembangunan monumen antroposen. Prawa kepareng dalem kumawani ngunjuk atur wonten rasa andika sami ingkang nembe kewala ginem wawan pangandikan Gondoroso yen to prapting sampun pratela nepak saking sampun kajengka kepareng titi adicara upacara wilujengan pembangunan monumen antroposen badhe kaadani. Aning saderengipun kita ingkang nderekaken minangka nderekaken lampeng adicara wonten ing ari punika saestu wonten tumpang suing basa punapa dene siguk wagu kirang saning tata akrami kepareng krida lumengasta muring samudra patsama. Wondene rantamaning adicara upacara wilujengan pembangunan monumen antroposen Yogyakarta 22 Oktober 2021 sepisan nggih wontenipun pambuka ing kalajengaken wontenipun pementasan gending wilujengan kalian Dimas Bagus Muklas Hidayat saha Dimas Bagus Willy Hendra Moko. Wonten titilaksana ingkang kalih lulinjih sambutan saking panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Bauran. Wonten sambutan ingkang kalih ing samangke saking Forum Upcycle Indonesia kang badhe kawijil saking panjenenganipun Bapak Iwan Wijono saha Mbak Francisca Venen. Sambutan ingkang ketiga lulinjih saking kurator budaya panjenenganipun Ibu Kredia. Sambutan salajengipun saking perwakilan GOET Indonesia, Institut Indonesia
panjenenganipun Ibu Dinyah Latukosina. Sambutan salajengipun samangke kasuwun saking Ketua Paguyuban Mardika kasuwunaken panjenenganipun Bapak Maryono. Wontene ditilaksana candhaipun ulinji wontenipun umbul bujana utawi donga wontenipun bedah tumpeng utawi kasebat potong tumpeng. Minangka panutuping titilaksana ing samangke badhe kapiyarsa gending-gending saking Dimas Moklas saha sarencangipun. Mekaten menggah rantamaning adicara upacara wilujengan pembangunan Monumen Antroposen. Bilih wontenipun kalaksanan utawi kasembadan wontenipun mijiling monumen mekaten kadukung saking Forum Upcycle Indonesia. Ugi kerjasama kalian Kaluran Bauran saha kadukung dening Institut Indonesia utawi DUET Institut Indonesia saha Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta saha Bapak Ibu wonten ing tlatah Kaluran Bauran saha sakiwatenganipun. Pramila sumangga menggah titi adicara badhe kaadani nulinji pambuka. Ingkang derek agami Islam kita derekaken ingkang ngrasuk agami sanes sumangga kapurba kawasesa dumateng para tamu undangan sedanipun. Ingkang derek agami Islam sumangga kita derekaken kanthi waosan iqdhi mardhatillah wa rahmatillah hadratin nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baitihi ajma'in. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Katuraken agung panuwun dumateng para kadang sentana sedayanipun mugi kanthi wasilah suratul Fatihah saged nglancaraken tumapaing adicara upacara wilujengan pembangunan Antroposen wonten ing titilaksana punika. Menggah adicara ingkang kalih nulinji wontenipun pementasan gending wilujeng dening panjenenganipun Bapak Moklas Hidayat saha Weli Hendratmoko. Sumangga.
Katuraken ageng panuwun dhateng panjenenganipun paraga pementasan geling. Inggih panjenenganipun Dimas Bagus Muklas Hidayat. Telasan Bagus Weli Hendratmoko. Mugi kekalihipun ing samangke tambah rancak anggenipun badhe ngupati wonten ing gegulangan gending Jawi. Katuraken gunging panuwun kang tanpa pepindhan. Kunjuk titilaksana pamedhaling sabda minangka sambutan saking ingkang hamengku wilayah utawi kalurahan wonten ing Bawuran pramila kasuwun panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Bawuran Bapak Supardiono Sarjana Seni kepareng sasana wara katuraken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Sepindah monggo kita panjataken raos puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kanikmatan saengga kita sedaya saged makempal wonten ing kegiatan enjang punika nggih punika wilujengan monumen antroposen wonten ing dusun Sentulrejo RT 3 Bawuran Pleret Bantul. Alhamdulillah kanthi sehat wal afiat. Ingkang kula hormati Kanjeng Mas Alwin saking Panitikismo, ingkang kula hormati perwakilan saking DLH Bantul, ingkang kula hormati perwakilan saking Kute Institut, ingkang kula hormati saking Panewu Kapanewon Pleret, ingkang kula hormati ketua maupun anggota Paguyuban Martika, ingkang kula hormati Bapak Carik, ugi Pamong, Bapak Ibu Dukuh sekalurahan Bawuran, lan ugi kula hormati Bapak dari Bamuskal Kalurahan Bawuran, lan ingkang kula tresnani perwakilan saking warga khususipun wonten ing Sentulrejo mriki. Alhamdulillah lan kula hormati sedanten kemawon ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggalipun. Alhamdulillah wonten ing enjang punika Jumat Legi tanggal 21 Oktober 2021 wonten ing mriki dipun adani upacara wilujengan kagem rencana pembangunan monumen antroposen. Rencananipun sedaya material mungkin 90%-an nih Mas, niku saking sampah plastik. Wonten ing wingking kula nika Bapak Ibu pun mangertos danten nika enten tumpukan sampah, gunungan sampah. Lah kula sak rencang kalih saking Forum Upcycle Indonesia FUI bekerja sama kalian desa ing sakmangkih pengelolaan punika dipun bawahi saking BUMDes. Ten wingking punika enten gunungan sampah. Lah niku kan nggene piyungan milik provinsi. Lah bagaimana
ten wilayah kita lingkungan kiwa tengene mriki sampah niku saged dipun olah. Mboten namung dipun olah tok, tapi yo nek iso yo payu. Karena plastikipun kan nggih tumbas meskipun sampah mengke ngumpul-ngumpulke saking tingkat RT mengke nggih rencana kebijakan punika ugi saged sinkron kalian programipun Bupati Kabupaten Bantul, Bantul Bersama, Bantul Bersih Sampah 2025, disingkat Bantul Bersama. Dan niki juga pemerintah Kalurahan Bawuran juga nyupport pemerintah kabupaten utawi sinkronisasi kalian pemerintahan kabupaten terkait pengolahan sampah. Harapanipun boten namung ngolah tok, tapi masyarakat umum saged belajar sing sakmangke cara pengolahan sampah wonten ing wilayah kita. Bapak Ibu ingkang kula hormati, bilih rencana punika boten ngagem dana desa. 0 rupiah saking dana desa. Niku murni saking pemerintah Jerman kalian saking program Danais. Danais nggih karanten kala wingi pemerintah Jerman nyuwun karena sampun bantu pemerintah Indonesia nyuwun dana perimbangan utawi nyengkuyung program nika. Dados mboten pemerintah Jerman tok sing bangun ten Bawuran. Tapi Indonesia melalui pemerintah provinsi, dinas kebudayaan, kita nyuwun minimal 11.000 euro. Menawi dipun rupiahke nggih 180 yuta. Enteng nek nganggo Danais niku. Dados prosesipun nggih panjang sangat. Prosesipun niki pun panjang, hampir setiap hari kula koordinasi kalih Mas Iwan, Mbak Francisca dan rencang-rencang saking FUI. Hampir setiap hari koordinasi karena sistem pelaporan wonten ing Indonesia kalih Jerman niku bedone adoh banget. Gampilipun ngeten, sakniki besok awake dhewe butuh sing jenenge bego nggo ngrata niki. Niku kedah ngagem vendor sing minimal 3 perusahaan. Lah mengke dipun uji riyin. Terus nggen BUMDes sing di bawahnya pengelolaan niki niku nggih speke nggih anggotane sing paling boten purun pengalaman. Lah niki juga pun dalam rangka itu dan mudah-mudahan nanti semua saking FUI atau Forum Upcycle Indonesia bekerja sama dengan Kalurahan Bawuran melalui lembaga BUMDes niku saged memajukan warga khususipun Sentulrejo umumipun warga Bawuran. Harapan kula 99% ing sakmangke niku warga Bawuran. Sing 1% saking mbak-mbak niki, saking FUI. Karena menawi mboten enten niki nggih mboten saged proyek niki saged mandhap wonten ing mriki. Dan niki mboten namung bangun tok tapi pendampingan sampai masyarakat saged mandiri. Dados niki ing dinten niki Jumat Legi adose dinten ingkang sae dipun adani wilujengan kagem tanah utawi Gusti ngapunten. Tanah punika saged no berkah
dumateng warga kita wonten ing Bauran. Dan umumipun pemerintah provinsi karanten nggih sampah, harapan kula nggih saged dipun kurangi karena sampah niku setiap manusia, saben manungsa niku mengeluarkan sampah. Minimal nek ten toilet niku. Lah niku dereng sampah sing wujude plastik sing susah dipun urai. Lah niki rencana ten tanah punika, ten Saben punika, ten pekarangan punika niku dipun kagem pengolahan sampah ingkang harapanipun saged manfaati wonten ing lingkungan Bauran khususipun. Bapak Ibu ingkang kula hormati, boten kathah anggen kula matur lan nyuwun pangapunten sanget basane ngradul-ngradul. Mungkin kita cekapaken saking kula mugi-mugi ing samangke Bapak Ibu sedanten saged nderek upacara punika ngantos rampung meskipun sakniki dinten Jumat mengke mepet saged rampung. Mekaten kirang langkungipun nyuwun pangapunten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuraken kuing panuwun panjenenganipun Bapak Lurah Supardiono ingkang sampun paring wejangan saha pamedharing sabda minangka sambutan wewengkon Kalurahan Bauran Kapanewan Plewet Kabupaten Bantul. Katuraken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan. Minangka pamedhang sabda candhaipun utawi sambutan ingkang kalih saking Forum Upcycle Indonesia kasunaken panjenenganipun Bapak Iwan Wiono utawi saha Mbak Francisca Fainan. Laras Mbak Francisca Fainan. Sugeng rawuh Gusti. Nggih. Kebareng sumangga sasana wara katuraken saking panjenengan Bapak Iwan Wiono telasan Mbak Francisca Fainan. Monggo. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Yang terhormat segenap hadirin hadirat dan daftar yang sudah tersebut kesemuanya mungkin tidak perlu banyak diulang, mengurangi waktu untuk wilujengan. Perkenalkan kami Iwan Wijono dan Mbak Francisca Fainan, kami seniman, kami berpikir bahwa kehidupan kuno leluhur Nusantara, karya sastra, patung, candi, lukisan, busana, senjata, alat bekerja, bangunan arsitektur, semuanya berfungsi secara multidimensional dan multidisipliner. Karya-karya tersebut memuat unsur seni, unsur politis kebajikan, unsur ekonomi, spiritual, dan prediksi masa depan, di mana karya-karya kuno tersebut tetap kontekstual hingga hari ini memberi banyak pesan-pesan positif. Berawal tahun 2016, kami seniman berkarya dengan limbah yang dibuang di mana-mana, karena melihat lingkungan rusak, masyarakat terputus hubungan dengan alam, mengingatkan kami dengan memayu hayuning bawono. Trihita Karana, bahagia harmoni sesama manusia, alam dan Tuhan. Habibnallah, Habibminanas, kebersihan bagian dari iman. Bodhisatwa, pelayanan pembebasan segala penderitaan.
Dari itu kami berkarya untuk alam, memanfaatkan limbah-limbah. Dengan berkarya seni dengan limbah, kami sering diundang workshop beragam kesempatan termasuk DLH Bantul. Kemudian akhirnya tahun 2018 kami mendirikan Forum Upcycle Indonesia atas prakarsa Pak Dwi Wantoro dari DLH Bantul yang sekarang di BPPD, didukung oleh Wakil Bupati waktu itu Bapak Abdul Halim yang sekarang Bupati. Berapa tahun berselang, kami berharap limbah tidak hanya menjadi karya seni yang bisa dijual dan memberi pesan-pesan positif kepada kelompok masyarakat terbatas. Bagaimana sebuah karya seni monumental berfungsi sebagai tempat pelatihan, tempat produksi, berkarya, recycle, upcycle, tempat penjualan, museum kecil, showroom, tempat pertunjukan, pameran seni, wisata edukasi, dan kami bersama Mbak Francisca Venet menemukan ide monumen antroposen. Semacam candi kontemporer dari batu plastik, cetakan lelehan limbah plastik dicampur abu batu, bagaimana manusia bermekanisme bersama alam, harmoni, selamat, analogi rantai makanan dan sirkulasi alam. Kita sewajarnya bekerja dengan prinsip zero waste dan circular economy. Hal ini nanti yang akan muncul dalam relief monumen. Manusia bekerja mengambil dari alam secara baik, digunakan secara baik, kembali ke alam secara baik. Tidak ada penyebutan limbah atau sampah kecuali raw material atau bahan untuk dimanfaatkan kembali dalam mekanisme sesama manusia, alam, dan Tuhannya. Kami memohon segenap hadirin secara offline maupun online ikut berdoa bersama dalam upacara wilujengan pembangunan monumen ini. Semoga bisa berdiri megah, artistik, berfungsi multidisiplin, multidimensional, kontekstual selamanya. Amin. Rahayu, rahayu, rahayu. Matur nuwun. Ya, selamat siang. Juga bagi saya itu kehormatan yang sangat besar sekali untuk bisa hadir di sini dalam siang ini, dan kita bersama-sama bisa berdoa untuk bisa mewujudkan karya sekalian komplek monumen ini bersama. Saya ingin singgung sebentar tentang nama monumen Anthropocene. Anthropocene ini bisa dibilang sedang berlangsung dari 1950 sejak plastik menjadi indikator di dalam stratosfer geologi bumi kita. Sebelumnya di dalam Holocene secara otomatis stratosfer, hidrosfer, dan biosfer ada mekanisme untuk saling menyeimbangi. Misalnya karbonnya sangat tinggi, tiba-tiba di tempat lain akan menumbuh banyak sekali tanaman untuk menyeimbangkan. Tetapi karena langkah dari manusia, antropos, sudah sangat-sangat dominan di bumi ini, mekanisme itu tidak berfungsi lagi dengan otomatis seperti sebelumnya. Jadi dengan monumen yang bagian artistik dari komplek yang kita ingin mendirikan, kita ingin menceritakan bagaimana sebelumnya manusia bisa mewujudkan beberapa sikul hidup dengan tradisi, dengan pengetahuan ilmiah spiritual, dengan pengetahuan ilmiah lama untuk hidup dengan balance. Kemudian diikuti dengan antroposen yang kehidupan yang berdasarkan profit. Dengan skala kerusakan di antara manusiaan sendiri juga, misalnya juga dengan kolonialisme, atau di antara alam dengan hanya mengambil dan tidak pikir keseimbangan. Menjadi sekarang kita krisis iklim. Dengan tingkat ketiga dari monumen itu, kita ingin bersama beberapa akademisi atau banyak akademisi dari Indonesia maupun juga akademisi dari Jerman ingin meneliti apa yang kita bisa menawarkan sebagai sintesis. Karena sekarang di dalam Anthropocene
kita tidak bisa menunggu lagi untuk bumi ini bisa secara otomatis membalance dan kita masih diberi tempat sebagai manusia. Jadi sekarang kita harus ada langkah supaya bisa koordinasi dengan sekompleks mungkin supaya kita sebagai manusia masih punya tempat yang berlangsung juga untuk generasi berikut-berikutnya yang dengan air bersih, dengan udara bersih, dengan bermacam makhluk yang sangat variatif. Ya, itu dari kami dan kita mengharap bahwa itu bisa juga dengan bagian ekonomi kreatif dan ekonomi sekuler bisa memberi dampak positif untuk warga Baburan dan bisa kita kerjasama untuk selama semungkin di sini mentransformasi plastik atau limbah lain ke dalam produk yang bernilai tinggi bersama. Oke, matur nuwun sangat udah beri kesempatan. Katuraken ageng panuwun saking Forum Upcycle Indonesia ingkang sampun kawakili panjenenganipun Kang Mas Iwan Wiono, dalasan Mbak Francisca Finan. Yeah. Mugi panjenenganipun tansah pinaringan ganjaran samurwat saing dalam Gusti Kang Murba dumadi. Minangka sambutan candhaipun wilinggih saking kurator budaya kasuwunaken panjenenganipun Ignatia Nilu kepareng sasana wala katuraken. Matur nuwun wektalipun sugeng siang Bapak-bapak, Ibu-ibu. Saya akan mencoba bicara dengan bahasa Indonesia begitu nggih supaya yang mengikuti upacara ini melalui daring menika wonten ingkang mengikuti saking Zoom kalian YouTube ngaten supaya dapat mengikuti prosesi ini nggih. Terima kasih juga pengageng Panitekismo sudah meluangkan waktu siang ini, Pak Lurah, semua pejabat desa yang meluangkan waktu bersama kita untuk memulai prosesi pembangunan dan visi besar dari Monumen Antroposen. Sugeng rawuh kagem Mbah Suyat sak rencang. Nggih. Monggo. Sugeng rawuh. Baik, saya akan sedikit menyambung supaya waktu kita efektif menuju prosesi doa nantinya. Mohon maaf ini saya dekat speaker jadi sedikit feedback ya. Tidak butuh waktu bagi saya setelah berproses bersama teman-teman untuk memahami bahwa perubahan yang terjadi pada dinamika kebudayaan kita ini telah membawa kita pada situasi yang menyadari bahwa budaya modern itu sekarang mendominasi ruang produksi kita, sehingga kita lihat bahwa di sana ada gunung yang dipenuhi oleh sampah plastik. Dan siang ini di atas lahan yang sebesar 6.000 meter bersama bapak-bapak, ibu-ibu di sini dengan Pak Lurah, kita akan segera membangun sebuah kompleks yang dinamakan Kompleks Antroposen. Nah, kompleks ini nantinya tidak hanya menjadi gedung yang fungsional, bapak-bapak, ibu-ibu, tapi akan juga menjadi ruang di mana mimpi-mimpi kita untuk masa depan yang lebih baik, tidak hanya secara kemanusiaan, tapi juga ekonomi itu akan bisa dilakukan dan dimulai dari siang ini. Dan kita percaya bahwa ruang di sini juga akan menjadi ruang bagi siapapun yang punya visi keharmonisan manusia dengan alamnya, yang diwujudkan dengan kerja kolaboratif, kerja inovatif, serta menjunjung tinggi kreativitas. Sehingga kreativitas bagi kami itu sangat penting diwujudkan melalui kerja seni dan budaya. Meskipun kita mengenali banyak sekali seni-seni yang bekerja dengan isu lingkungan,
yang mencoba untuk menggunakan praktik kerja ini sebagai metode penyadaran kepada publik luas, kira-kira begitu. Dan saya bekerja dengan Forum Upcycle Indonesia. Di sini ada Mas Iwan Wijono, ada Francisca, Ibu Purwanti, dan teman-teman FUI lainnya. Bersama dengan Goethe Institute yang telah banyak membantu proses dari proyek ini terselenggara sampai hari ini. Bertemu dengan pelaku-pelaku inovatif lainnya. Di situ ada desainer, seniman, makers, crafter, pengolah limbah, para ilmuwan, dan juga praktisi-praktisi lainnya. Dan tentu saja praktik-praktik yang luar biasa ini perlu kita kemas menjadi satu gerakan yang ini bisa menjadi gerakan yang lebih luas lagi. Dimulai dari tempat ini, dari siang ini. Dan tentunya kita perlu melihat bahwa ekologi, ekonomi, dan kebudayaan adalah 3 aspek penting yang mau kita sinergikan di dalam semangat, di dalam kosmologi ruang ini. Dan harapannya bagaimana perspektif seni dan budaya di sini bukan hanya menjadi sebuah alat penyadaran, tapi juga berbicara tentang bentuk-bentuk nyata dan yang langsung bersinggungan dengan kerja-kerja masyarakat. Bagaimana dampaknya menjadi lebih luas dan publiknya bisa umum tanpa spesifikasi atau praktik-praktik tertentu. Dan di sini kita akan berbicara nantinya dalam prosesnya apa strategi seni budaya yang kita pakai untuk bekerja dalam waktu yang panjang. Karena kita percaya bahwa kerja-kerja ini tidak hanya 1-2 tahun, tapi waktu yang lebih panjang lagi. Di sini seni dan budaya juga menjadi satu metode untuk mempertemukan lagi keharmonisan manusia dengan lingkungannya. Tidak hanya lingkungan sosial, tapi juga lingkungan alam yang ada di Yogyakarta. Kita perlu juga melihat berbagai fenomena kritis, secara kritis yang akan coba kita wujudkan nantinya. Jadi di kompleks ini akan ada monumen, tadi sudah disinggung sedikit oleh Mas Iwan dan Mbak Francisca. Dan di atas monumen itu akan terukir relief-relief, di mana relief-relief itu akan menjadi sebuah tutur secara gambar gitu ya, tutur secara simbolisme, di mana kita bisa melihat sampai di mana peradaban-peradaban ini kita akan terus bawa, akan terus kita kawal bersama menjadi peradaban yang lebih baik. Kira-kira itu. Dan saya percaya bahwa dengan awalan kita ini, dengan Wilujenggan ini, semoga kita akan terus dikawal oleh wawasan kita sejarah identitas kultural, tidak hanya secara lokal di sini, tapi setiap budaya yang tumbuh seiring dengan waktu-waktu ke depannya. Semoga tempat ini menjadi sebuah gema yang nyaring bagi keselarasan kita terhadap alam dan rumah yang kita huni, yakni bumi kita bersama. Terima kasih untuk semua pihak yang hadir di siang ini, para pendukung setia kami, Forum Upcycle Indonesia, Goethe Institute yang telah berproses panjang dengan kami dan membantu proses pembangunan ini, Dinas Kebudayaan Provinsi, Kelurahan Bauran, Pak Lurah, terima kasih banyak, Dinas Lingkungan Hidup, Panitikismo, Paniradio, semua pejabat setempat dan warga yang solid mendukung kerja-kerja ini. Juga kepada Paguyuban Mardiko saya ucapkan banyak terima kasih. Ini juga sebuah kelompok yang sangat penting untuk proyek ini, salah satu yang penyokong utama di proyek ini. Seluruh teman-teman dan tim kerja dan para hadirin sekalian, terima kasih, selamat siang. Waktu dan tempat saya akan persilahkan, saya kembalikan lagi Pak. Matur nuwun. Matur nuwun, terima kasih. Kita aturaken saking panjenenganipun Ibu Ignatia Nilu saking perwakilan Kurator Budaya. Aturaken agung panuwun, mugi tambah berkahipun. Kalajengaken sambutan candhaipun nuwun inggih saking perwakilan Goethe Institute. Kepareng saking panjenenganipun Ibu Dinyah Latukosina. Kepareng sasana katuraken.
Selamat siang Bapak-bapak dan Ibu-ibu semua. Terima kasih atas kesempatannya. Nama saya Dinia Latukonsina, bisa dipanggil Dinia saja. Saya datang dari Jakarta, kemarin sore tiba di Yogyakarta. Alhamdulillah bisa kembali lagi ke Yogyakarta setelah sekian lama ya, karena ada pandemi juga. Dalam hal ini saya di sini mewakili tempat saya bekerja, yaitu Goethe Institut. Kami adalah lembaga kebudayaan Jerman. Di Indonesia kami ada di 2 kantor, yaitu di Jakarta dan di Bandung. Belum ada di Yogyakarta ya, sayang ya Pak ya. Tapi tentunya pekerjaan kami sejauh ini, kami sudah kurang lebih hampir 60 tahun, tahun depan kami 60 tahun ada di Indonesia. Dan selama itu juga kami sudah banyak sekali bekerja sama atau membuat kerjasama juga dengan seniman-seniman di Yogyakarta, baik itu untuk skala nasional maupun internasional. Biasanya mungkin kalau sebagai lembaga seni budaya itu kami membuat pameran lukisan, pameran patung di museum, di galeri gitu ya Pak ya. Nah untuk kesempatan kali ini kami punya satu kerjasama kolaborasi gitu ya dengan Forum Upcycle Indonesia, dengan teman-teman yang tadi sudah disebutkan semua. Dan kami juga sebagai sebuah lembaga kebudayaan yang bekerja di Indonesia merasa sangat bersyukur dengan kesempatan ini. Selain ini sebuah proyek yang panjang, yang tidak selesai dalam sebulan 2 bulan saja. Jadi ini juga memberi kesempatan kepada kami untuk bergaul atau mengenal sebuah lingkungan dengan lebih intensif gitu ya, memungkinkan kami untuk memberi mudah-mudahan kontribusi yang juga lebih bermakna gitu. Sebagai lembaga kebudayaan Jerman, kami adalah mitra dari pemerintah Republik Jerman, dan untuk itu juga karena Monumen Anthropocene, proyek yang sedang kita yang mudah-mudahan bisa kita mulai dengan doa dan niat baik hari ini gitu ya. Kami juga menyampaikan salam ya, saya menyampaikan salam dari kolega-kolega saya, terutama juga yang bekerja di Goethe Institut, kepala bagian saya namanya Dr. Ingo Schuning, dan juga tentunya dari segenap Kementerian Luar Negeri Jerman yang dalam hal ini secara langsung mendanai proses pembangunan Monumen Anthropocene. Karena ini sebuah proses yang panjang, yang mungkin pembangunannya saja 4 atau 6 bulan ya Pak. Jadi mohon bantuannya, mohon kerjasamanya. Mohon maaf sekali mungkin kami yang di Jakarta hanya bisa datang sekali-sekali. Tapi mudah-mudahan ketika nanti ada kesempatan lagi kami datang ke sini, mungkin saya atau mungkin rekan kerja saya yang lain tetap bisa diterima dan disambut oleh bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Jika ada kekurangan nanti selama proses berjalan juga mohon disampaikan kepada tim yang bekerja di sini sehingga bisa kita perbaiki sambil berjalan. Dan tentunya nanti setelah proses pembangunannya selesai, harapan kami adalah apa yang nanti jadi ya hasilnya tidak hanya berhenti di hari itu saja, tapi terus memberikan manfaat bagi warga di sini, bagi bapak-bapak, ibu-ibu, dan mungkin yang lain yang belum hadir di sini, yang belum sempat berkenalan dengan saya hari ini. Gitu aja, terima kasih sekali lagi atas bantuan Bapak dan Ibu sejauh ini. Semoga kita bisa bertemu lagi dalam keadaan yang sehat di hari-hari mendatang ya Pak. Terima kasih. Terima kasih. Kami aturkan kepada Ibu Dinyah Latukonsina sebagai perwakilan Goethe Indonesia atau Goethe Institut dari Jerman yang berdomisili di Jakarta. Terima kasih sekali, semoga tambah berkah, tambah muda. Ya. Sambutan selajengipun winjih saking Ketua Paguyuban Mardika kepareng panjenenganipun Bapak Maryono katuraken. Semonggo. Lanjut ya. Nggih, karana menika wedal sampun
nuduhaken tabuh sedasa langkung 68 menit. Pramila monggo kita indakaken adicara candhaipun nuwun inggih. Pementasan Gedhing Wilujengan saking Dimas Muklas Hidayat saha Willy. Oh nggih. Kagem mangkemene wekdal semangga adicara candhaipun nuwun inggih. Panjurung donga saking panjenenganipun Mbah Suyat kepareng Sasanawara kagem persiapanipun umbul donga panjenenganipun Simbah Suyat Sasanawara so uparampinipun kasumanggaken semoga. Puji. Kagem panjurung donga kasuwun Nak Mas Lurah Prastya. Nala Prastya. Nggih, semoga wedal kita aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pamuji rahayu katur para lenggah sedaya. Dalah ingkang kinurmatan para luhur ingkang muya saged menira sebataken setunggal-setunggal. Awit keparengipun panitia pembangunan monumen wonten ing dusun puniki inggih punika wonten ing dinten Jumat Legi tanggal gangsal welas Mulud 1950 gangsal taun alif sinarengan surya kaping 22 Oktober warsa 2021. Wonten ing dinten puniki inggih punika ngawontenaken sugengan ageng ingkang sampun katata wonten ing sakngajeng panjenengan sedaya. Ingkang sepisan wonten ing sisih ler mbok bilih menawi kula mboten bingung. Menika wonten pisang sanggan saubarampinipun. Isinipun pisang sanggan gedang raja stangkep, abon-abon, yatra tindih setunggal keteng, kembang staman, menyan, saha tindih pendeman arupi kayu raja tawa, kayu wali kukun, kayu bledek, kayu alang-alang, saha kayu maja lanang. Lajengipun pun tali kalian benang lawe. Werdinipun pisang sanggan saubarampinipun inggih punika. Kesaguhanipun anggenipun badhe mbangun monumen antroposen. Peletakan batu pertama wonten ing dinten puniki badhe kelampahan kanthi wilujeng ing pengajap. Mugia samangkih saking dinten puniki dumugi sak pengkeripun sak lajengipun pinanggih ing karahayuan lestari widodо boten wonten alangan setunggal punapa. Wentenipun abon-abon saha wangen utawi kembang staman lan menyan menika mugia asepipun utawi wangenipun mumbul langis sapitu tinampi wonten ngarsa dalem Gusti nggelar jagat saisinipun lan mugia donga
panjurung ing dinten puniki sageta kabul saka karsaning Gusti. Wondene wentenipun inggih punika yatra sunggal ketheng. Menika menawi wonten kirangipun sageta mundhut piyambak wonten ing alamipun katelah wonten ing peken Bubrah Merapi saha wonten ing Alasabak inggih menika wonten ing peken Dieng Wanasaba. Salajengipun wonten srana kagem Pendeman Siti, kagem Dudah Siti utawi kagem ngemong-mongi Kyai Bantala Nyai Bantala, Kyai Warih Nyai Warih, Kyai Dahono Nyai Dahono, Kyai Bayu Nyai Bayu inggih menika kayu wali kukun, kayu raja tawa utawi dadap serep, kayu maja lanang, kayu bledek utawi kayu jarak kalian alang-alang. Menika mugia sakmangkih bumi pekarang mriki tansah pinaringan adem ayem tentrem asrep-asrep ing samudayanipun. Sakmangke monumen ingkang badhe kabangun menika sampun boten kenging godha rencana saking anak turunipun Kyai Bledek Nyai Bledek sakmangke sageta katulak ing samudayanipun. Salajengipun kayu wali kukun kagem hanengkeraken sedaya godha rencana ingkang boten sae sakmangke dipun alang-alangi ken Kyai Alang Nyai Alang inggih menika wit alang-alang. Salajengipun wonten sekul suci ulam sari bumbu lembaran. Isinipun sega gurih lajeng ingkung jago bumbunipun nggih menika sambel pecel, godhong kemangi, tokolan utawi kecambah, lajeng rajangan kobis, lajeng wonten menapa menika timun, salajengipun wonten jengkol. Menika wonten rambak ugi. Menika kagem ngrantun para luhur dalem. Inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekabat ingkang lenggah wonten Mekah Madinah tuwin saking anak putu Adam inggih menika Kanjeng Nabi Adam, Ibu Siti Kawa, Kanjeng Nabi Kasan Kusen, Kanjeng Nabi Sis, Kanjeng Nabi Khidir, Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Ngisa, Syekh Abdul Qadir Jalani yang Sunan Kalijaga sak penderekipun. Mandhap wih menika wenten kolak kencana. Isinipun kolak kencana inggih punika pisang mas selirang dipun kolak putuan. Werdinipun menika kagem ngrantun para luhur dalem ingkang lenggah wonten ing grogol pemancingan Parangkusumo inggih menika yang Kanjeng Ratu Kidul sak benderekipun, yang Betari Baruna sak benderekipun, yang Ide Ratu utawi yang Ide Bedande Kanjeng Ratu Kidul sak benderekipun. Salajengipun wonten sega among-among. Isinipun sega among-among utawi sega bancaan menika inggih menika tumpeng jejeg asrep dipun ubengi uborampe kuluban utawi gudangan mekaten lajeng wonten tiganipun tigan telur Jawi. Menika kagem ngemong-mongi para ingkang lenggah wonten ing mriki inggih menika ingkang badhe kagem pembangunan tugu antroposen ingkang sakmangke sageta kukuh bakuh kagem Kakang Kawah Hadi-Ari sedulur papat limo panceripun sedaya panitia sedaya ingkang rencangi bangun wonten ing mriki saha para perangkat desa wonten mriki lan sedaya warga dusun wonten ing dusun mriki. Mugia kaki among nyamong, kaki nini among sari, Kyai Joko Rumeksa, Kyai Jogo Yudo, Kyai Gondo Kusumo, Kyai Haruman ingkang lenggahi wonten ing mriki sageta dimong-mongi kanthi wilujeng ing samudayanipun. Urut mengidul salajengipun wonten jajan pasar. Isinipun jajan pasar inggih menika gedang raja stangkep, lajeng wonten buah-buahan ugi tumbasan peken sauborampenipun, lajeng wonten jelupah, wonten kendi, wonten bumbu pawon sauborampenipun. Menika wonten ugi lempeng legendar. Menika kagem mengeti dinten 7 pekenan gangsal windu 8 keblak 4 5 pancer sesasi 3 dasa dinten
setunggal tahun 12 wulan, setunggal tahun 256 dinten. Mugia manggihna ing karahayuan wilujeng ing samudayanipun. Dene jrupakipun mugi-mugi sakmangkih uruping damar menika sageta kagem pepadang, padang ing salami-laminya tansah manggihna ing karahayuan, boten manggihna pepeteng ing samudayanipun. Salajengipun wenten tumpeng robyong uruping damar. Isinipun tumpeng jejeg dipun tancepi uruping damar saking lombok kalian brambang, lajeng tumpengipun keblat papat utawi sekawan papat menika dipun tancepi kulupan asrep, dipun sangoni tigan ngamal. Mbih menika kagem uruping dedamar, mugia sakmangkih manggihna ing wilujeng padang sampun nampi nur cahyaning ilahi, kanthi kita anggenipun nindakaken ing samudayanipun tansah manggihna mergi ingkang lurus, sangunipun tigan ngamal utawi ngamal kabecikan menawi wonten Islam menika ngamal jariah. Salajengipun wonten tumpeng jejeg. Isinipun tumpeng jejeg inggih menika tumpeng pethak asrep dipun sangoni tigan ngamal. Mugia samudayanipun tansah jejeg boten doyong, boten miyur, jejeg iman takwanipun ingkang Islam, jejeg iman Islamipun, ingkang Katolik jejeg iman Katolikipun, semajanipun ingkang Kristen Hindu Buddha sapanunggalanipun, kejawen sapanunggalanipun sageta jejeg imanipun, anggenipun manembah wonten ngarsanipun Gusti, tansah manekung milih menika sampun mlampah wonten ing dalanipun ihdinas siratal mustaqim. Kanthi linambaran sangu ngamal kebecikan ingkang sae nggih menika pun lambangaken tigan ngamal. Salajengipun inggih menika wonten jenang-jenangan werninipun 6. Sepisan jenang pethak menika nyumerepi roh saking bapa, lajeng jenang abrit menika nyumerepi roh saking biyung, jenang seliringan menika mugia anggenipun lumampah sami seliringan ingkang saking alam tengah, alam bawah, alam ngatas, boten jawil jinawil minanggih ing wilujeng ing samudayanipun. Samajengipun jenang palang kagem hamalangi godha rencana ingkang boten sae. Isinipun nggih menika jenang pethak dipun palang jenang abrit. Salajengipun jenang baru-baru kagem mengingeti nggih menika jabang bayinipun tugu antroprosen sakmangkih manggih wilujeng sampun lair wonten ing dinten Jumuah Legi tanggal gangsal 11 Mulud 1950 gangsal taun alif sinarengan surya kaping 22 Oktober warsa 2021. Salajengipun wonten jenang tulak. Nggih menika jenang pethak dipun pupuk jenang cemeng. Ingkang pethak menika gesang, ingkang cemeng menika langgeng. Mugia gesang langgeng sak lami-laminya. Salajengipun wonten nggih menika urip-urip. Mugia sakmangkih isinipun ayam Jawi mekaten saged babon, saged jago ingkang bakal gesang. Mugia anggenipun gesang sakmangkih saged hanucuki haceceker samudayanipun sageta urip ing saklajengipun. Menika werdinipun sajen ingkang wonten ing sangajeng panjenengan sedaya. Salajengipun kawula pareng nyuwun lilahipun badhe ngaturaken kagem para luhur dalem ingkang lenggah.
Nggih kanthi uruping jlupak kula wiwiti. Hong wilahe ngawi genamastu namo namasidam. Hong wilahe ngawi genamastu namo namasidam. Hong wilahe ngawi genamastu namo namasidam. Dek durung ana wong-wong, dek durung ana awang-awang, dek jagat durung dumadi. Ning namastuti bawana langgeng tebihno saking sarik lawan sandi tebihno dendaning tuwang tawang. Yang jagat pramila yang suci kang maha suci. Duh Gusti wenten ing dinten puniki anak putu Adam ngerantun daharan sekul suci gondo arum gantanipun menyandupa wangi sak panunggalanipun sesaji sak punanggalipun ingkang sampun katuraken wonten ing ngajeng menika wentenipun pisang sanggan sak boraminipun sekul suci ulam sari bumbu lembaran sego among-among lan sak punanggalanipun janjan pasar sak punanggalanipun lajeng wonten tumpeng jejeg tumpeng robyong jenang-jenangan sak uburampenipun. Katur wonten ngarsa dalem Gusti nggelar jagat saisinipun sumrambahipun dumateng Kanjeng Nabi Adam Ibu Siti Hawa, Kanjeng Nabi Kasan Kusen, Kanjeng Nabi Sis, Kanjeng Nabi Khidir, Kanjeng Nabi Sulaiman, Kanjeng Nabi Ngisa, Kanjeng Nabi Musa, Kanjeng Nabi Muhammad, para sekabat, para wali, Nabi Saleksa, Nabi Selangkung ingkang lenggah wonten ing Mekah Madinah mandhapipun para luhur dalem ingkang lenggahi inggih menika yang Sah Abdul Qadir Jailani, yang Sunan Kalijaga ing lenggah wonten ing Kadilangu, saha para luhur dalem ingkang lenggah wonten ing Mamenang Kediri, yang Sri Aji Jayabaya sakbenderipun, yang Begawan Kamiswara sakbenderipun. Para luhur dalem wonten ing Butuh, Ki Ageng Butuh, Nyai Ageng Butuh, Ki Ageng Joko Tingkir sakbenderipun. Para luhur dalem wonten ing Pajang, yang Sultan Pajang, yang Sultan Hadiwijaya sakbenderipun. Mandhap dumateng para luhur dalem ingkang lenggahi wonten ing Mataram, nggih menika Kyai Koso, Kyai Panggung, ringin sepuh Ki Ageng Nis, Ki Ageng Nis, Ki Juru Mertani, Ki Ageng Mataram, Ki Ageng Pemanahan, Ki Ageng Giring, Ki Ageng Penembahan Purbaya sakbenderipun, Kanjeng Penembahan Senopati Segarwa Sutra Suwais Kabat para luhur dalem ingkang lenggah wonten ing Senopaten Kota Gedhe. Mandhap kagem para luhur dalem ingkang lenggahi wonten ing Girilaya lan para luhur dalem ingkang lenggahi wonten ing Pegunungan Merak Jimatani Mogiri inggih menika kagem Sultan Agung Hanyokrokusumo Segarwa Sutra Suwais Kabat, Kanjeng Ratu Batang sakbenderipun, Kiai Dalang Panjang Mas sakbenderipun, Kiai Nyai Cindeamoh sakbenderipun kagem para luhur dalem ingkang lenggah wonten Jimatani Mogiri, yang Sunan Amangkurat Amral, Amangkurat Jawi, Amangkurat Amas, Amangkurat Agung ing Semare wonten ing Jimatani Mogiri saha wonten ing Tegalarum Pekalongan. Mandhap kagem para luhur dalem ingkang sumare wonten ing sisih Kasunanan Surakarta inggih menika Kanjeng Susuhunan Pakubono ingkang jumeneng kaping sepisan kalih 3 khusus kawan 678 khusus kaping 12 11 garwa Sutra Suwais Kabat ing sumare wonten ing Kasunan Surakarta Jimatani Mogiri. Kagem para luhur dalem ingkang lenggahi wonten ing sisih Kasultanan Ngayogyakarta Hadiningrat inggih menika ingkang lenggah wonten ing Kasuwargan Kota Gedhe Besiaran Sabta Renggan inggih menika kagem Kanjeng Sinuwun Sri Sultan Hamengkubuwana ingkang jumeneng kaping sepisan, kaping kalih, kaping 3, kaping gangsal, kaping 6, kaping 7, kaping 8 Kanjeng Sinuwun Sri Sultan Hamengkubuwana ingkang jumeneng kaping 9. Segarwa Sutra Suwais Kabat para luhur dalem ingkang lenggah wonten ing Banyu Sumurup, para luhur dalem ingkang lenggah wonten ing Grogol Pemancingan Parangkusumo, Danyang Sepura Bumi Cikal bakal wonten ing Grogol Pemancingan Parangkusumo yang Kanjeng Ratu Kidul sakbenderipun. Para luhur dalem wonten lenggahi wonten ing Redi Merapi, Empu Rama, Empu Madi, Bromo Gedali, Jeranjang Resinya, Gadung Melati, Penembahan Sapu Jagat sakbenderipun. Para luhur dalem ingkang lenggahi wonten ing Lawu yang Sunan Lawu sakbenderipun. Para luhur dalem ingkang lenggahi wonten ing Delepih Kayang Nyai Puju, Kiai Nyai Widonangga sakbenderipun. Petaan dalem nggih menika pesolatan dalem Kanjeng Sunan Kalijaga, Kanjeng Sultan Hadiwijaya, Kyai Kedung, Nyai Kedung, Kyai Tasbih, Nyai Tasbih, tirsalan dalem Kanjeng Penembahan Senopati, yang Kanjeng Ratu Kidul sakbenderipun, yang Sultan Agung sakbenderipun. Kagem para luhur dalem ingkang lenggahi wonten ing Jala Sutra, yang Sunan Geseng sakbenderipun, yang Cakrajaya sakbenderipun. Para luhur dalem ingkang lenggahi wonten ing Bumi Pekarangan wonten ing dusun mriki Danyang Semana Bumi Cikal bakal wonten ing mriki Kaki Among Nyamong, Kaki Nini Among Sari, Kyai Joko Rumeksa, Kyai Gondo Kusumo, Kyai Haruman, Kakang Kawah Dhereri Surpapak 5 Pancer, 6 Badan 7 Raga 8 Nyawa 9 Arwah 10 Gusalah ingkang momo ing krumatan rang krumatan ingkang ketok rang ketok wonten ing dinten puniki awit keparingipun para panitia nyuwun lilah dalem kalian Gusti nggelar jagat saisinipun so Danyang Semana Bumi Cikal bakal wonten ing Bumi Pekarang mriki. Kiai Dudo Rondok Mendung, Dudo Rondok Mondok Ngindung, sedulur papat monco sedulur aduh ing krumatan rang krumatan ingkang boya krumatan ingkang ketok rang ketok wonten dinten puniki nyuwun lilahipun bedah bumi kagem Kiai Bantala Nyai Bantala, Kiai Her Nyai Her, Kiai Bayu Nyai Bayu, Kiai Dahono Nyai Dahono
nyuwun lilahipun sineksanana Bapa angkasa Ibu Pertiwi kasembatan dados penyunipun badhe mbangun tugu antroposen wonten ing dinten Jumat Legi tanggal 15 Mulud 1950 gangsal taun alif sinarengan Surya kaping 22 Oktober warsa 2021. Innaullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah astaghfirullahaladzim asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma hamdan syakirin hamdan yu'amin wa ngala alihi wa sopi ajmangin. Allahumma firli wali walitaya warhamdu makama robayana sihara. Allahumma sholli ala sayyidina salamatan fid dunya wal akhirati wa ngala alihi wa sopi ajmangin. Allahumma waj'alna min baini yatim sata wa min qafin satan fa ahsainahum fahum la yubsirun. Salamun qaulami rabbi rahim. Ya Ghafar ya Qahar ya Rahman ya Rahim. Duh Gusti wonten ing dinten puniki anak putu Adam ngrantun daran sekul suci Gondarum nyun lilahipun badhe bedah bumi bangun tugu antroposen wonten ing dusun mriki mugia manfaat ing samudayanipun, mugia lingkungan wonten mriki tansah minangge ing wilujeng samudayanipun. Mugia negari dalem karatenge Jakarta hadiningrat tansah panira kuncara, mugia tansah pinaringa gemah ripah loh jinawi. Mugia negari kesatuan Republik Indonesia tansah kuncara wonten ing kancah internasional, mugia pinaringan gemah ripah loh jinawi. Mugia para suhada, para ngalim ulama, para pimpinan negari menika tansah pinaringan pinayungan songsong agung songsongipun Gusti Allah. Mugia pun paringana kawicaksanan ing wilujeng. Mugia para luhur sedulur sedaya kagem para luhur ingkang kasebat lan ingkang boya kasebat kagem leluhur saking pancer saking bapa lan biyung mugia kalebetna keluarga ingkang mukmin lan mugia mlebet swarganipun Gusti pun tampi sedaya ngamal ngibadahipun pun tampi sedaya dosa pun ngapura dosa-dosanipun mugia wilujeng pinanggih wonten swarganipun Gusti lan mugia para sederek-sederek kula ingkang sakmangkih badhe mbangun tugu antroposen menika lan warga sekitar wonten ing mriki tansah pinayungan adhem ayem tentrem wilujeng samudayanipun semanten sedaya ingkang badhe mbangun perwakilan menapa kemawon saged katampi wonten ing penduduk mriki lan wonten ing dinten puniki ndodok wonten ngarsanipun Kiai Jogo Nyai Jogo Danyang Semoro Bumi tetinggal wonten ing mriki kula nuwun nyuwun pamunten wonten lepatipun innaullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niat ingsun wonten ngarsa dalem Gusti pinangka junjunganipun kula nekseni biwih Gusti Allah menika sesembahan ingkang patut kawula sembah boya wenten sanesipun ingkang kawula sembah namung Gusti nglar jagat saisinipun sineksenan Bapa angkasa Ibu Pertiwi kasebaten dados panyuwunipun dinten punika Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin innallaha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin mugi kabul saka karsaning Allah sirullah sifatullah datullah wujudullah wujud saka karsaning Allah kabul mekaten ngen kawula ngujubaken menawi wonten klentah-klentahipun nyuwun pamunten wekdal sopapan kawula kunduraken dumateng pranata dicara nuwun. Keteraken ageng panuwun dhateng panjenengan Lak Mas Lurah Lolo Prastio ingkang sampun mabdar sabda pinaringan panjulung donga ingkang sakalengking ageng tan inggih saking awit panjulung pandonganipun tanpa genggang pinarosasra tanpa karempit punapa ingkang sampun ing panjenenganipun Lak Mas Lurah Lolo Prastio mugi punapa ingkang sampun kaujangaken saged mahanali tumapaking upacara ujungan antroposen pun Sentorejo Bawuran Planet Bantul ing samangke tansah pinayungan kawilujungan
pinayungan Gusti kang murba dumadi nuwun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sedayanipun saged dadosaken rancak saha tumindake para-para ingkang badhe angadani wontenipun wonten ing kalurahan Bauran punika. Pramila saking mekaten katuraken agung panuwun saking panjenengan Nak Mas Lurah Nolo Prastyo mugi tambah wilujeng sedayanipun. Didilaksana tandhipun nuling nggih potong tumpeng saking panjenenganipun Nak Mas Lurah Nolo Prastyo ugi kasengguyung barokah donganipun dhateng simbah suyat. Kepareng sumangga kapiarsa wontenipun potong tumpeng. Monggo kagem panutuping titilaksana punika kairing gending saking kanca-kanca gending wilujengan saking Bapak Muklas Hidayat saha Weli Hidrat Moko. Monggo Pak Lurah saha Mbah Suyat. Sasampunipun wontenipun adicara potong tumpeng samai kalajengaken dahar kembul bujana saking para-para kepareng sumangga kairing gending wilujengan saking Dimas Muklas Hidayat Weli Hidrat Moko awujudaken bilih wonten perangan upacara lujengan ing titilaksana punika uga nedheng kawilujengan saha Bagas warasan celakanipun. Pramila sumangga ingkang sampun kapiarsa wontenipun potong tumpeng dahar kembul bujana. Kairingi gending kawilujengan saking Muklas mugi Gusti kang murba dumadi tansah paring ugi sopalilahipun ing panjulung nedahaken wontenipun monumen Antroposa saged jumbuh kaliyan kalenggahanipun ing wasana samangke dados ingkang hambeng wilayah wonten ing Dusun Sentaraja saha kaperanganing Kalurahan Bauran Kapanewon Pleret tansah ngrembaka ing saenggon samangkuwanipun wonten mekaten tansah nambah wawasanipun saha angkat derajat wontenipun Dusun Sentaraja ing saperangan dadosaken Dusun Sentaraja tansah sentosa turah rezeki turah keselamatan sembodo kang kasejo Subati kang kaesti pramila kanthi panjuranipun kang sampun kamanggayuda saka ben saking panjenenganipun Nak Mas Lurah Nolo Prastyo saha simbah suyat saperangan sampun ngagem panjenenganipun paling panjenengan donga ing samangke dados nang wilayah mergi saged gemah rupak loh sinawi tansah hayem angayemi titi toto titi tentrem mangayuh aining bawana. Yen to sinema ing para-para kang sampun simpang golewuda wontenipun wilujengan pembangunan monumen Antroposa
inggih awit saking legene panguben para panitia mugi anggenyo badhe hangayahi wontenipun monumen pekaten tansah wilujeng rahayu kalis rupindo tinibih no ing sakala-kala sumangga kasekecakno sinawi sami kebul bijana. Sinambi wontenipun dahar kembul mujono wontenipun para kadang saha para kawula kasekecakno anggena sami lelenggahan sinambi paring donga pangestu kunjuk dhateng para panitia wontenipun monumen antroposen menika wontene saperangan adicara para madya usana sampun katata saha kasembada kanthi rahayu kalis elbito mekaten wontenipun adicara potong tumpeng sampun kasembadan kanthi lancar boten wonten uga sakalangkung agung panjenenganipun saengga sinambi adicara ramah tamah kaliyan para saperangan panjenenganipun sakalung ageng kasul dhateng panjenenganipun para kadang nasis saha para kasepuhan ingkang sampun nindakaken dalemaning pangsanan saengga ing wasana wontenipun upacara wilujeng pekaten tansah kaparingan rahayu. Gusti kang mulya dumateng mugi paring pangaksami Gusti kang maha luhur mugi paduka paring panjang umur paring ana gesang kang subur mangka mugi kita sedaya tansah dipun tebahaken saking sifat kufur saha takabur. Gusti kang maha murah mugi paduka paring gesang kang istiqomah paring rezeki kang kathah halal barokah ing wasana kang para hangayahi wontenipun dawa mekaten tansah binanjar keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah satemahan jalari wondene putra putri ingkang saleh. Gusti kang maha kuat mugi paduka paring syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sedaya tansah pinaringan syafaat benjang yaumul kiamat. Mekaten lan semanten wontene upacara wilujengan pembangunan monumen antroposen wonten titi laksana punika wontenipun hari Jumat Legi Surya 21 Oktober warsa 2021 wonten ing tlatah Dusun Senturjo Bawuran Pleret Bantul Purwomadya Usana
kita ingkang nderekaken wontenipun lampahing adicara upacara wilujengan pembangunan monumen antroposen saestu nyuwun kuing samudra patsama wadene wonten siguk wagu kirang saning tata krami anggenja ngaturaken lan tambahaning para madya nganti wusana. Pramila sumangga kita pungkasi kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasekecakno para tamu sedaya wontenipun Kembul Bujana.